Aduh. Setuju Mas pikir Aditya Dewi si paling wayu dhewe. Kowe lho, adi-adi telu, wedok kabeh. Megawe nyapu apa mbah-mbah saisa ngono. Mengapa? Apa? Karena mesane mboke ning kuwi, mbah dhewe. Mesane. Memang tahu Iwan Boy. Ora. Iya. Aku kan ngiling entok toh, kan sebagai masih mengingatkan lho. Iya, tekolino saya. Jane ngopo tetep gembrenggang ki? Joko, ndang arep kono lho. Cemprene kendang dipakani, wong kok ngurusine adine ae. Siap, gal. Ayo. Syukur seni boy. Aha. Lewat karang banyu akeh manuk kutute tambah jeru rasa kangen karo kowe. Ketok pisanan ning terminal gendingan nganggo klambi batik situng mulya manis rasane buka rasa tresnaku utang gawe wito deret sing ngangeni. Anak motor apik, cocok iki. Digonggo bengi, pas aku arep malam minggu batarku. Iki langsung gas. Lanjut. Yoi. Gas yo. Gusti Allah maringi rezeki ora kleru. Ya wong-wong wis gak bersyukur. Wis kayak nikmat. Sedang Rasulullah ae. Wes boh wong iki. Bener angel. Tak tandur pari jabol tukule arete ketol. Terus ndi? Oh iya, tali. Aduh, tali pisan. Aduh. Wes ngene simbok nang Mas seneng. Mulai ramban. Kurang iki. Pentete aja luwe ngene iki. Aduh, gremes. Mas bariane mulai sik. Lumayan, sawengi.
apik e motor kok ngene ya. Sedubur ah. Tahu tangi ngene aku numpak iga iki apik ya ngene. Wah, cocok tenan iki nggo malam minggu. Wah, ber. Apik motor iki. Langsung jiwa Habis enak wong iki enek rene wong lho. Rene wong gas. Wah, temen motor ini. Motor opo? Woi, motorku. Astagfirullahaladzim. Geng kan iki. Loh, tak kira nek Google iki piye iki? Montore enak dibakno. Ora ati bejo untunge yo. Piye mulai sik apa Nendi? Aku mulai sik ae wis ya. Kau bang, Tak gune sik. yang itu cewekmu, wah mantap. Ngene malam. Malah, yo, motor rek. Kau ngiri lho duduk. Ngopo ngir puter. Kau lah. Mesti bawa nesu, mesti bawa ini. Arek barangnya wis juga lah. Kejane ngapa to gembradak kae iki? Jane ngapa to lek gembradak kae iki? Suka tendi. Apaan sih kok baik banget kamu itu? Kurang ajar, wani wae karo wong tuwek. Gerti mbok, mau tak kira dini iki lho. Sekete nanti tangane ana pentete, luwe iki lho. Nanti bang goreng dokter. Nah. Lho, kok montormu beda kok? Loh. Piye to? Kan HP iki to, Mak. Aduh, gak paham. Ndi kuwi? Lho, iki generasi cah enom ngono lho. Nonton antik lho. Lama entuk kondi. Sawah to. Iki nyolong. Motore sing dhuwur ki lho. Kayak dimaling, ijoli iki ijoli. Dewete ya pokok mentojo, jo. Montor apa-apa kok diganti elek ngene iki. Nek didol iki regane larang. Ya lu HP kae timbang iki. Sempuh. Tak paham untuk WI. Sikokna montore kae. Ya, engko ya. Kamu sih. Wes, tunggu ning kene. Nek kok odi ah mak golek kok. Tak telepon ah. Halo. Halo Beb, Kamu ini di mana, Beb? di rumah nih Beb. Ada bandang ini. Ganteng dong, jemput cewek depan gang. Biasalah. Tunggu di depan rumah ya. Ya, nanti aku ke situ. Jom sek ping 2. Ngam. Kencang terus. Wah, gila banget. Pacaran terus. Iya, Beb. Motorku anyar ki, mesti we tambah sayang mesti. Apik Beb, kayak gini masku. Tapi kayaknya juga ngaret. Ora iki emak nyiwok iki ruangan terbaru barang kok. Wis sakno, ayo, gas. Ayo cepet, mbokmu gowalak. Jalan-jalan Edi iki. Manut. Dengan tangan ning tamadot teraciwan apa rasane ninggalke kowe ning warung soto stasiun
Opo ngerti dadi jodoh. Ya wis ndang mlebu. Serak seneni mbokmu ngo. Ya wis udah mulai. Hati-hati. Monggo Mas. Monggo Mas. Woi, aja mlayu. Woi, woi.